Niki rahasiane. Sampai Allah melibatkan malaikat Jibril. Akhirnya Allah niku napa niku dadekne malaikat Jibril, ngutus malaikat Jibril dengan bentuk manusia. Rupane kaya rupa menungso sing tujuane Gusti Allah malaikat Jibril supaya nyauri utangi wong mau. Faqala mongko nuli dawuh sapa malaikat Jibril, kum ngadeka sapa sira Muhammad, fasolli mongko nyolatana sapa sira Muhammad. Fa inna mongko satemene wong sing mati iki, wong sing mati duwe utang iki iku maghfurun den sawu iku maghfurun den. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabiyil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wala hadrati malifatal kitab syai'ulillahi lahumul fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa li walidayya wa lil mu'minina amin. Ya Rabbal Alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo kita niat ngaji nglajengaken ngaos kita halaman 160 Al Hadisus Sadisa Asyara 160. Bismillahirrahmanirrahim. Pun hadis berikutnya, cerita berikutnya kok hadis. Nah niki ceritane tentang kula kan. Ana nabiya satemene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kana ana sapa Kanjeng Nabi ana iku jalisan sedang lungguh. Kanjeng Nabi sedang duduk ala babil Madinah ing atase lawange Madinah. Ana ing lawange kutha Madinah. Itmarot dumadaan leko enek liwat apa janazatu rajulin. Jenazah wong lanang. Tiba-tiba ada jenazah yang lewat, jenazah laki-laki. Faqala mongko dawuh sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hal alaihi dainun ana ta iku tetep ing atase wong lanang sing mati iki dainun utawi utang. Kanjeng Nabi tiba-tiba takok, wong iki duwe utang apa gak? Ngoten. Wong iki duwe utang apa gak? Faqalu mongko padha matur sapa wong akeh sahabat, alai iku tetep ing atase wong iki dainu arbaati darahima, wong iki duwe utang 4 dirham. Faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallu nyolatana sapa sira kabeh alih ing atase wong iki, fa inni mongko sak temene ingsun iku la usolli ora nyolati sapa ingsun alaman ing atase wong kana kang ana ali ketep ngatasé wong apa denu arbaati darahima, wong sing duwe utang 4 dirham. Famata mongko mati sapa wong niki lho Pak. Dadi bukan dilarang nyolati wong sing duwe utang. Bukan dilarang. Kanjeng Nabi dawuh sallu alaihi, salatana wong iki, tapi aku mau nyolati, ngoten. Tapi aku mau nyolati sebab wong iki jek duwe utang 4 dirham sehingga wong iki terus mati, ngoten. Niku Kanjeng Nabi. Artine utang niku minangka dadi penghalang kula panjenengan sedaya ketika nanti kula panjenengan pengen oleh syafaate Kanjeng Nabi, pengen oleh pertolongan Kanjeng Nabi. Nyatane Kanjeng Nabi mboten purun nyolati, tapi tidak melarang orang untuk menyolati, ngoten lho. Walam yu'adilan urung nyauri sapa wong ing utang. Fanazala mongko temurun sapa Jibril, malaikat Jibril alaihi salam. Wa qala lan dawuh sapa malaikat Jibril, ya Muhammad Muhammad, innallaha satamene Gusti Allah azza wa jalla iku yuqri'u kamacake ing sira assalama ing salam. Wa yaqulu lan dawuh sapa Allah, pastu ngutus sapa ingsun Jibril ing malaikat Jibril bi surati Adam yen kelawan gambare anak Adam. Wa adalan ambayari sapa Jibril dainahu ing utange wong mau. Niki rahasiane.
sampai Allah melibatkan malaikat Jibril. Akhirnya Allah niku napa niku dadekne malaikat Jibril, ngutus malaikat Jibril dengan bentuk manusia, rupane kaya rupa menungso sing tujuane Gusti Allah malaikat Jibril supaya nyauri utangi wong mau. Faqala mongko nuli dawuh sapa malaikat Jibril, kum ngadeka sapa sira Muhammad, fasolli mongko nyolatana sapa sira Muhammad. Fa innahu mongko satemene wong sing mati iki, wong sing mati duwe utang iki iku maghfurun iku maghfurun den ngapura. Kok sampai terjadi seperti ini? Mesti ada rahasiane. Wa yaqulu lan dawuh sapa wong, wa yaqulu lan dawuh man utawi sapane wong iku salat sapa wong ala janazatin Jibril. Wa yaqulan dawuh sapa Jibril man utawi sapane wong iku salat gelem nyolati sapa wong ala janazatin ing atase janazah, ghafara mongko ngapura sapa Allah Gusti Allah lau dumateng wong mau. Wa qala lan dawuh sapa Nabi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya akhi he dulur ingsun, ya Jibril iluhi malaikat Jibril. Sampai siji utangi disauri karo malaikat Jibril, terus sampai ngongkon Kanjeng Nabi ngadeg untuk melakukan sholat dan menyampaikan bahwa orang ini di ngapura dosane. Terus menyampaikan fatwa dawuh sapa wong kok gelem nyolati jenazah iki di ngapura dosane. Akhirnya Kanjeng Nabi takok, Jibril, min aina lahu hadil karomah? Sangka ndi Jibril wong iki duwe karomah sok hebat banget niku. Lah hebat sangat, no? Allah ngutus Jibril rupa menungso sampai kon nyauri utangi petang dirham mau. Kanjeng Nabi ngumun. Nabi ngumun, ya Jibril, min aina lahu? Sangka endi lahu kedene wong iki hadil karomatu utawi kilah karomah. Karomahe wong sing ngene iki lho. Teko endi Jibril? Faqala mongko dawuh sapa malaikat Jibril li qiraatihi krana macane wong kula yaumin ing saben-saben dina mi'ata marotin ing 100 ambalan surata qul huwallahu ahad. Lah niki lho rahasiane, Pak. Ya ta? Sebab wong niku duwe karomah sing kados ngoten niku dhek istiqomah setiap hari, sedina pisan, setiap hari dhek maca sakul huwallahu ahad ping 100. Qul huwallahu ahad ping 100. Niki dicontoh, Pak. Sing dicontoh maca qul huwallahu ahad aja dicontoh nyaur utange. Sing dicontoh macane qul huwallahu ahad ping 100, aja dicontoh gak nyauri utange. Nah, sapa ngerti awak dhewe dikek karomah liya. Nah, niki ya Pak Ton dilakoni Pak Ton dilakoni nek sedina suwengi maca ping 100. Nggih. Saiki kok paling gak suwi niku. Nah, gak suwi. Tapi aja terus aku cek diutang gak sauri ae ben disauri malaikat Jibril, ora oleh. Sing dicontoh macane ping 100, ora sah nyontoh gak nyaur utange. Kenapa seperti itu? Li annafiya krana satemene ing dalem sanjerone kul wallahu ahad bayana sifatillahi taala, menjelaskan tentang sifat-sifatnya Allah. Kul wallahu ahad itu nerangke tentang sifat Allah. Wasanai lan pengelombono pengalem alai ngatasé Gusti Allah. Ngoten. Kala dawuh sapa rawi sing critane hadis, man utawi sapane wong iku qaraha lamun maca sapa wong ing kul huwallahu ahad fi jami'i umri ing dalem sakabehing umure wong marotan wahidatan, maca ping pisan tok sak urip lho. Nek maca ping pisan tok sak urip. Ya padahal dhewe nek maca ping pira, tahlile ping pira dhewe. Nah, tahlil maca terus. Lah ping 3. La yakhruju ora metu sapa wong minad dunya saking donya hatta yara singgo weruh sapa wong makanau ing panggenane wong fil jannati ing dalem swarga khususon hale khususon kelawan khusus man wong qara'aha kang gelem maca sapa wong ing kul wallahu ahad fis shalawatil khamsi
ing dalam salat limang wektu fi kulli yaumin ing dalam saben-saben dina. Niki awake dhewe nek salat limang wektu niku sing apik kul huwaile. Kul huwaile enak to. Dadi engko salat limang wektu mesti sing terakhir kul wallahu ahad Allahu somad sing ngene. Oh dalile kon di so awake dhewe ben di napa niku diruhke nggone ora iso metu saka donya sampai awake dhewe diruhke swarga. Dadi mati arep mati niki diruhke swarga dhisik. Niku nek salate sing di dalam salat limang waktu niku ana sing diwacane surat Ikhlas. Fi kulli yaumin ing dalam saben-saben dina. Kada kaya mengkono-mengkono. Kada kaya mengkono-mengkono, kada maroten kaya mengkono-mengkono ambalan. Tasfa'u nyafaati lau maring wong yaumal qiyamati ing dalam dina kiamat wali jami'i aqrabihi lan maring sakabehane pira-pira kerabate wong mimman sangking wong qadis taujabat kang temen-temen wis tetep ali ngatasé wong apa annaru neraka sampai wong sing sregep maca kul huwallahu ahad bisa memberikan pertolongan kepada kerabatnya dari kerabat sing wis ditakdirke sing wis diwajibke mlebu nang neraka saking hebate kul huwallahu ahad kados ngoten niku nggih. Dadi niki al hadisus sabi asyara niki hadis sing nomor 17 pun mboten sah suwi-suwi. Sing penting niki kul wallahu ahad sing ditelateni. Pun ngoten mawon ngapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.